ras-rasen golek wong liya apa ora enek. Alah kowe ki terane ning nggon padangan ora gelem kok ning peteng ya ngowal-ngowol ae. Ayo coba. Anu aja nesu sik ya Mas ya, aku karo Gareng Delok ya Mas. Sapa? Sapa Mbak Yu? Mas Lurah. Oh. Lurah iki rak duduk. Ya Allah, Mak. Terus ngapa? Lagi terus ngapa? Mas. Mas. Terus piye? Mas. Mas Lurah. Aku ki nek didusi ya jek apik lho, Mas. Ini kita ngajak lumayan lho Mas, tenang. Nek pengen kurang gede kok dikomlong-opet ya lumayan Mas iki tenang. Ra isin we. Kowe apa gawan kotak tek teko? Kudune iki sing isin ki kowe. Lah aku kan binatang tamu. Omonganmu ki sing bener kaya ngono kok binatang tamu. Lho lah ketok mening ngene iki lho. Oh ngene iki. Sing bener kuwi batang tamu.
Iya. Ora hebat, heeh. Aja muni dhewe iki Mas Lurah nggawa utawa ngundang para bintang tamu. Iya. Ing antarane ana mboke gandhen. Oh, ngono iya lan uga ana panjenengane Raka Mas Gareng Trilili jare nduk. Iya. Tralala kok Trilili. Iya. Ayo diaturke padha disuwun jumeneng. Wilujeng dalu mbok ing gandhen. Nggih, dalu Mas. Sami sehat. Alhamdulillah waras, Mas. Jan saya tambah umur kok malah saya wah jan nyenengke lho. Andane yo, Mas. Saya kemayu, saya seriga ora lemes ning malah saya giras. Giras niki yo bar ngapa reng? Giliran aku sik sing didhawuhi aku sik. Mas pangapunten Mas, kula niku nderek jenengan iki kaya anyaran ngono Mas. Lah pripun to? Seragame rong enek Mas. Loh, bintang tamu itu memang harus beda. Ben ketok mompior lho ngono, ora kudu padha. Nek gawan kotak rak kuwi padha, kuwi gawan kotak. Ya toh? Gawan kotak kuwi ya kuwi mau ora dikon nyusul. Iya toh? Ora dikai jadwal budal. Oh nek gawan kuwi gawan kotak, nek bintang tamu langsung panitia, langsung wong sing berkompeten lho ngono. Andane kok raisen kowe. Kuwi raisen kowe. Kowe apa gawan kotak tek teko? Kudune iki sing isin ki kowe. Lah aku kan binatang tamu. Omonganmu ki sing bener kaya ngono kok binatang tamu. Lho lah ketok mening ngene iki lho. Oh ngene iki. Sing bener kuwi batang tamu. Ora sah kaya ngono. Bintang tamu. Kowe iki lho. Lah nek aku ngono karo BG Group ki keluarga kok. Iya. Heeh. Mula seragam ya pas. Pas. Komandane bapak. Anak buah kudu ngestokke apa dadi dawe pake. Bengi iki ngundang Mbak Noni. Nggih, Mbok gandhen. Ya ta Mas Gareng. Oh, nggih. Lurah iki rak duda. Ya Allah, Mak. Terus ngapa? Kowe iki terus ngapa? Mas. Mas. Terus piye? Mas. Mas Lurah. Aku ki nek didusi yo jek apik lho, Mas. Ini kita ngajak lumayan lho Mas, tenan. Nek pengen kurang gede kok dikomlong opet ya lumayan Mas iki tenan. Nek kurang gede. Aja gelem Mas Lurah. Tenan, getun kedung bakal. Lah ngapa? Nadyanto didusi mening ning dudut katut surung luntung Mas ngene. Kuwi yo ndelok wayahe. Mbok anggere wayahe bar subuh ngono ki enak-enake Mas, tenan, anget Mas. Wadake. Senengane. Aku ki jane karo Mas Lurah ki wis tak sir kemben ludong. Duh. Tenane lho. Apa wis tepung sampean? Lho jaman gedung niki dingin digawe niku kula jane wis ngirik-irik jane. Karo Mas Billy kuwi. Wis tak jim Mas Lurah ki. Tenan. Ya Cin. Waduh, ya Cin barang. Kowe kok arep ngerah bojo lurah iki lho. Ala yo. Yo ora apa-apa wong yo mbok menawa yo Mas. Seragamu wis padha karo linmas sing nang pinggir dalan iki. Ning nek upama dadi bojo lurah ya mesti ya saka mlakune mesti ya patut tok ya Mas. Coba dipraktekke. Lurah etok-etok sampean. Upama etok-etok Mas Billy iki sampean. Oh, kula Mas Billy. Heeh, coba nek mlaku. Walik ora nek ngono kuwi. Aku walik. Walik. Mula ora tau nembus. Ngono. Ora kulino gandingan karo bojo. Pripun, Pak? Terus nek menyapa warga masyarakat. Monggo Bapak. Waduh, ya ilakno. Ibu, badhe ngersakaken menapa, Mas? Ngersake panjenengan Bu Lurah. Ngersake panjenengan Bu. Oh, ngersakne kula. Monggo. Bah bubar kuwi. Ora enek bojo lurah kok soroh ngono kuwi. Lho, jarene karo wargae kudu sing breheweh-heweh. Iya to? Lho iya nek monggo ki ora terus ngersake napa? Monggo. Ngono ki lah ya ora pas. Bojo lurah kok ya ngono. Reng, lah saiki kene mbok gandeng, kene nyekel mic lho. Terus ngarepmu piye apa ya? Ngono. Nek aku ki pamane sing dhuwur arepe tak longkeng ngene, wedi yoga-yoga mesake. Napa? Lan aku monggo lho, minggir Mas, engko nek kutahan Mas. Kok nek muncrat piye padake. Kok suwera mbok yo sing saeneke ku. Ndereke BG Group, masa kok jeneng yoga mbok langkai. Masyaallah duit kok sakmono kae Mas, Mas. Alah. Wah kapalane itu mbok gandhen ki piye? Mau nerjemahke gareng lho.
Sik, Mbak, kuwi nggo sapa? Lah iki nggo sinten iki Pak Mas? Nggo gareng. Nggo gareng 5. Oh, iwak yuyu pangan ula. Apa kuwi? Sing ngemis aku kok sing entuk wong liya. Nyoke. Jan piyai iki nek anu apa ki bijaksana Pak Lurah ki. Iki sing 500 bagianmu, sing ngatung mbah ya tok bagian 100 lho. Iya. Ketok Dijeleke kono. Terus piye nang kuwi, Reng? Budidayanan supaya metu, Reng. Kok lebone kotak amal. kene san. Ora semelang. Lah piye? Kuncine sing nggawa aku. Alhamdulillah nggih. 100 angel ra rame. Lah. Mas, kok kerimen ki dia topo? Nuwun Mas Lurah. Nggih. Ya Allah. Sing nampane ya mung 100. Wong ki kudu bersyukur. Nah. Dereke Pak Bek. Alah Gusti nyen ngapura. Jenengan lak dudu bojone ta? Aman. Udu bojone aman. Wis ajae kupinge ra ngrungokke mawon. Pak, sing nomor kalih. Oke, nggih. Ya Nduk Umi, turut ana piyai sepuh, Nduk. Tidak kelain hati. Oh iya. Pilihannya tetap niki, Pak. Nggih. Saya cari dengan yang nom suara mas. Oh nggih. Ayo Nduk Umi jemeneng. Dipilih karo Pak D. Wong sing latihan pun 2 dina sing bawa, Pak. Lah, 2 dina iki latihan bawa karo nyeteli kot Karo jaket. gendong tangki, Pak. Oh lah iya nggih. Dengan iya. Enggak mriki, Nduk. Jemeneng, Nduk. Jemeneng. Ya, jemeneng. Ya, jemeneng. Ya, tak bukake. Buka celuk, Pak, nggih. Pripun? Buka celuk. Buka celuk. Nggih. Buka celuk ki apa? Umi, Dayu, disapa dulu Mbah Kakung. Wilujeng dalu. Betos sangu mboten, Mbah? Wilujeng dalu. Pun sangune njeng-njeng pun enten dhewe. Oh, nggih. Iki Sangune mrica. garape iki buka celup. Buka celup. Buka celuk kok buka celuk. Buka celuk kok ya buka celuk to, Kung. Lah iya. Marai budrek Oh, kae. maksudnya celuk-celuk. Ngapunten kan nggih pun rada sepuh Nggih, mboten napa-napa. Sinten sing rada sepuh Lho, sinten? ngene iki nek dikai kecap ya lumayan lho. Sing rada sepuh sinten? Pun mengke ndak diprotes. Ya kayak dicelup, dibuka celuk ngantek kleru. Ya, Jeng. Ya, Ngagemo ali-aliku pamri. Atur nuwun, Pak. Ya. Ya, terus ki. Ya. Pilihanku mripat biru
bablaske Jaipong gelang kalung, Nduk. Ya. Yo. Iki Jaipongan ora panjenengane Mbak Ida Lala iki urung marem. Oh iya. Ayo diaturke kene. Yo kene-kene diaturke. Semeneng sih Mbak Ida. Oke, Mbak Ida. Monggo. Nah. Bismillahirrahmanirrahim. Niat ingsun nawa itu nyambut gawe ya. Segera waras awake. Mbak Ida, Injih. iki nek jalukan Jaipong. Apakah itu? Sing gampang wae bajing loncat. Laksanakan. Ning panjenengan sing keparang bawa nggih. Ngaten injih. Heeh, dijajari karo Mbok ganden. Mbak Ganden. Kowe engko sing lompat sing lagu apa? Bajing loncat. Bajing loncat. Sing loncat iki ku awakmu. Banjine? Ya ora kok terus. Iki asli yo. Iki sing loncat. Ada bajinge? Enake mung kowe karo Ida mbok ya wis kowe ngalah dadi bajing sedelok lah ya. Lah pikirku kowe kok ndudungi kono lak duduk wong sakmono kae. Ayo, bawanipun monggo. Yuk. Didinganipun Mas. Suarane apike. Anu bawane napa, Mbak? Cahya Sumira? Oh ya, nggih. Saya suruh marat. Yuk. Nano. Yuk. Oh, Pasar Boyolali. Pasar Boyolali ngendi? Paingan.
biyen. Dusika jane pamole ilustrasi iki Mas Gareng karo Mbak Gandhen nyampi lho. Oh, lah wong Nggih, pripun nganggo sing apa? kula arep ilustrasi? Lah piye? Lho wong sing kono ndeprok meneh kok. Kok wis langsung sing dikongkon lho Pak langsung ini iki lho Pak. Sing ilustrasi ning rada rono ben kita. nganggo dijunjung diumbulke diputerke kaya Gatotkaca pergi. Lah. Junjung. Piye dijunjung dumbulke? Iya. Lah wong kono nggawa pupu kowe ra dasi kok arep junjung. Ya ora ya junjung sabetake tak junjung munjalake. Ya, coba. Anu aja nesu sik ya Mas ya, aku karo Gareng delok ya Mas. Sapa? Sapa Mbak Yu? Mas Lurah. Oh. Ya. Tekan. Ayo gek praktek kono. Oh iya. Ora ngono lah aku ngadeg karo mbok tekaki lho. Tekak ngono. Tekaep. Oh tekaep. Ning kono. Iya. Ngono wae. Iya. Datang jari soko. Ya. Lepat seting Gusti. Cocok, Bu. Diubengke terus diumbulke. Nah, tunggu Reng. Oh. Enggak, Pak. Aku gandrungen oreng reng kowe bangetan men oreng. Aras-arasen golek wong liya kok ora enek. Alah kowe ki trene ning nggon padangan ora gelem kok ning peteng ya ngowal-ngowol ae. Ning nggon padangan isih. Seleramu sing kanu didudut katut kuwi to. Ora lho, ora iki omonganmu kok iso aku ngowol kowe iki batal. Alah iki bojomu ora nonton. Parung ora rasa isin rasa pekewo. Kapan? Anu aku kelingan pas neng Ponorogo. Lah dalah. Nah, lek Gareng nunut mobil sak mobil karo Mbak Gandhen nunut mobil Mbak Gandhen. Nika iki keturon, Pak. Keturunan piye? Lho kula lak lungguh teng Bangku Mburi karo Mbok Gandhen. Perjalanan jauh. Ah ngerti-ngerti ngeten plek. Plek mudhun kula niku mbayar 800, Pak. Mau ngono bayar. Jare nyekel ping 8, Pak. Lho, sak mekan kan 100 to, Bos. Lah aku ya tak nesoni to. Mosok ping 8 langsung 800 tak unek-unekke, Bos. Piye ta? Lah kudune kan kok Solo teko Wonogiri kan ping 8 terus Wonogiri teko Ponorogo kan ping 7 dadi ping 15. Dadi tukar tengah juta mung 800. Abrakan kaya ngene kok dadak kaya ngene. Sampean kena anu susu kadaluwarsa ki ora mendem. Sing ngomong entuk susu ki sapa? Ora. Pikirane Ida tekan ndi ngono wae. Ora to? Hah? Oh, ora to. Berarti pikiranmu mau ki rumasane apa? Kok rugi kok malah ora mbok ngono. Rumangsamu ya apa? Ki sing dadi mlek ngono ki apa? Lah terus apa? Lah kene iki mau sing barane susu. Heeh. Iya. Wis terus galo tekan kono. Kok iso teko kono? Aku ki ora nyenggol kono kuwi kok. Lah sing disenggol apane? Kopek. Wae. Lek ngisi-sini mening no padake. Ya. Iki gandrung apa arep tarik tambang? Ngono ki mau
bebarengan kok ya. Mulane bener nek gandeng-gandengan ya toh. Bebarengan kok. Bareng Ngulat dipunji. ngulatno dalan keblegong. aku ngrungokne kae kok bebarengan disunggi. Iya. Lang disunggi. Emoh lah terus boboke kapan? Oh ya bar iki. Masa mau disunggi ra nggo bobok. Wis ora enek romantis blas wong iki wong umrum kok kan kono. Ayo, teruske. Sarumpi mundut lantaran hayang pisan. Mas bocah tua nakal loro niki lho. Ning ndi iki umume iki sing pangku ki sing kakung sing dipangku sing wedok. Lah kok malah sing wedok mangku ki piye? Apa kowe ora ngerti to? Piye? Ya wong gareng ragane karek sakmene lho. Lho nek kodrate wong lanang ki memang kaya ngono kuwi sing lanang mangku sing wedok ora terus sing wedok petataan. Apa peh mergo sing seneng banget sing wedok sing sugih sing wedok. Lho, sing nafsu sing wedok. Oh ngono to. Ya ora mungkin wong aku linggih sing numpaki kowe kaya Waduh. Sing nglungguhi. Sing apa? Sing nglungguhi. Ala wong yo kate saithike kok yo numpak karo lungguh ya padha. Arep munggah. Lanjut. Gusti Ya ra tenanan to jare. Tak betul. Intronipun cantrik diwiwiti saka sarane Mas Engsel. Axel kok Engsel. Wah, enek sing bakul awang bareng nang engsel. Mbak Ida sak menika kula suwun jumeneng anu mbeksa mawon nggenipun jumeneng. Nah, kan nembangaken. Sing nyekar aku nyuwun suarane Bu Sinta wae, Bu Sinta. Oh, Yo okay. saiki kontes joget ya. Ayo, Siji-siji ganti, siji-siji ganti. Nah. Kabeh kudu joget. mboke gandhen niku buat sing loncat loh tenan, Pak. Mas BG. Pripun? Aku rasahe Mas tenan sumpah. Lah ngopo? Aku bar meskram Mas tenan. Oh alah. Metu bar kembang. Wis kram metune becak. Rasane sik kating ceneneng ngono lho Mas aja. Ayo sak anu kuwate sak mampune nggih. Yo. Ya Mbak Cinta. Diaturke yo kaya ngapa? Monggo, yuk.
amit. Apa? Apa? Sik. Kok sik piye to? Oh, lah Kok sik? pangapunten, pangapunten. Wih, Ulah, lah, Pak, pangapunten, Pak. Wis. Pak. Lah, Pak Pur. Ya Allah, rek Pak Pur lho rek. Kok kenal to? Hah? Kok kowe kenal? Lah wong kene nek tekene kok kene tekene Pak Pur. Nggih, badhe ngersakaken lagu menapa? Kok jenengan Jangan panjenengan aja mirsani wae. Tak ambung kowe. Bodoh. Badhe ngersakaken lagu menapa, Pak? Oh, nggih siap. Pak Apa? Polisi, Ki Jeng Miring. Oh, Pak iya. Polisi panjenengan ngersakaken apa, Pak? Pak sopo? Pak sopo? Pak Pur. Lah ya Pak Pur lak sing tentara. Heeh, nek Ki Mas Hen, Ki Mas Hen. Mas Hen sopo? Mas Henry. Apal lah nek penenge. Coba sing tengah kuwi coba apal apa ora? Iki to. Lah dalah. Iki Pak Dewardi iki. Coba Pak Dewardi to. Oh ya Allah Pak ndadak repot-repot to Pak ya Ngawur. Allah. Ya Allah, ya Allah. Ya Allah, ya Allah, ya Allah. Diparingi sapa? Diparingi Pak Pur. Pak Pur sing kuwi. Pak Pur sing niki. Pak Hendri sing Pak Polisi. Heeh. Sing tengah kuwi lho kenal apa ora kowe? Iki Pak Wardi. Ngawur. Kuwi gareng. Garek oh ya kembarane. Iki yo to. Lagune apa mau lagune? Ki Jeng Miring. Ki Jeng Miring ayo. Pak Pur. Monggo Pak Harso diwiti Ki Jeng Miring yuk. Siap. Tung. Siap. Ayo ya. Telat terus. Ayo Mas. Ki Jeng Miring. Ki Jeng Miring. Ngedang ulon. Tiwas edian ora kelakon. Ayo Mas. Ki Jeng Miring. Ki Jeng Miring. Timun sigarane Mas, ayo bangun rumah tanggane. Ireng-ireng montore Kanjeng, gawa mrene tak setirane. Yen kowe seneng aja mung mandeng Mas, golek ana lor palur ngomahe Mas. Ayo yo. Ki Jeng Miring miring miring. Ki Jeng Miring. Ayo geni. Yo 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 yo. Mas. Ki Jeng Miring Mas yo Mas. Ki Jeng Ayo Mas, Ki Jeng Miring Mas yo Mas, Ki Jeng Miring. Ayo piye wis Matur nuwun wis Matur lumadi. Sing nembe viral lagu kesayangan. Kene Nduk Di Umi. mana? Ayo Nduk Umi. Yo kene yo. Monggo lagunipun para kadhiang. Ya. Direkam sing apik lho. To Suranto.
Ayo Mbak Umi, Gini. sudah siap dengan lagunya Pak Bagong Darmono ya? Sudah. Sudah sering membawakan lagu yang viral ini? Sudah. Di mana saja, Cahayu? Di kamar mandi. Oh, kok mong neng kamar mandi? Maksudnya neng Wah, neng pentas-pentas? bisa. Oh, pentas-pentas toh. Tak Ah. kirain nek latihan. Kalau latihan kan di mana saja Oh, bisa. latihannya di kamar mandi. Oh Iya. iya. Ini latihan apa nih kamar mandi? Mbak lagu itu loh, Latihan Mas. nyanyi maksudnya. Terus maksudnya dibawakan di Tes-tes. pentas campur sari. Campur sari, Cokek, wayangan, wayang. cokek. Oh iya, jaranan, Jaranan, reokan. Wah, jos lagu nih Pak Bagong Darmono viral semuanya. Yuk, lagunya. Agak ke sana aja, Pak. Pentasnya di tengah. Nah. Oh iya di sini, di Oh, sini, iya. di sini. Nggih. Sing nyuting kempul men semangat li nyuting. Ya. Oh, Kempul karo Eden. Nggih, batang karo butung iki men semangat. Iya. Yo, diaturke lagunipun kesayangan. Ya. Mas Hendrik tak kirimi lagu Mas Hendrik. Mas Dodo ya. Yuk.
terima kasih. Umi. Wah, elok. Dadi nek iki rekamane